Bapak Rena yang udah dalam kampak modo Lamongan Jawa Timur ya. Itu balik lagi Bapak Rena si BBRD wonten kampak modo Lamongan. Salam kanggo Pak Reski sing kuasai bangkelan kayu jati spesial Pak spesial Samidi sing duwe gawe tanggal 9 kampak bos Malaysia Samidi sing duwe gawe tanggal 9 wonten kampak bos Malaysia nggih spesial Pak Rizky Pak Rena BBRT kampak motor mantap. Ojo dek, wayang gampang dek. Ya bisa karo kowe. Jatuh, Bang. Kudu tak tangisir tenan iki. Tangis mono pakonku. Ya. Kok tutup wengise hatimu. Iso piye dek? Wong sliramu sing bisa nambani balung klopo paribasan trasamu jebul etok-etokan. Tolongono aku iki Iya Mas aja nganti aku mbok jati Palasono awak iki dek Iya Mas aku pengen pengen apa? kumpul kaya geng wingi. Kok wengis tenan atimu Mas Obat tanpa dosa sampeyan ninggal aku. gak bahagia